Terus dari disiplin kesejarahan, Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran. Nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin, demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus jare sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin, demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri terus jare Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang nopo jenengan. Tapi Nabi jape ya aneh, Nabi jape ke ojo geman ngenyek Musa. Ya ojo geman nganggep Musa iku kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awwaluman soiko. Aku pertama wong sing tangi. Awwaluman afaqah. Aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Nabi Muhammad itu lucu, lagi ngendikan lucu. Aku ra roh, ndekne wis tangi sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya ndekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma ndekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan ngoten niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nu nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten mek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarij napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuwah blas. Wes blas. Agak ditobatno nggih Khawarij tenan napa? Khawarij. Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean nak ra paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham. Pemeneh terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku nggih sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuwah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten. Orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Tiang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Kira tahu mikir ngono to pinten? 114.000. Oleh data bepiye ora roh. Wong polo KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Yang tak ceritani ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah. Uyainah, terus ya beberapa tokoh lah. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu. Baru seminggu, ada yang baru 5 hari. Ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain. Niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani unta niku mabenal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000.
Dikai wedhus ku benal jabalan sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora duwe pikiran khawarit. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah ini yang awal cikal bakal orang khawarit. Orang Ansor sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngeten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel, ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap kan. Senengane ya salat. Ora ana wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong khawarit. Salate buwet ta. Macane Quran nggih. Betah. Dan di antara sifatnya wong khawarit itu seneng salat, seneng maca Quran. Ora oleh bantah Nabi sing ngendikan. Tapi kowe aja ngecap nek wong seneng salat iku warit. Nah, angel to urip ku angel. Mulane biasa wae kados ngaji kula wingi pas napa? Pas. I'dil ya Muhammad, mat kowe ku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh. Sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon Nabi cek santai. Wa ma ya'dil idza lam akun adil. Nah aku ora adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong dan kalau apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rajul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Piye Kanjeng Nabi yo menungso nek ketemu tanggane masa lalune yo seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadirah. Niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula. Ben di logika nubuwah. Logika nubuwah pokoknya anut pangeran. Bareng dikumpulno Nabi pidato. Pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian-demikian. Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab satu bata pinter. Amma dzu akhlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai nopo ngelempar nopo mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya enggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Wong Ansor semua yang meriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya ora maksud-maksud nggih mboten duka. Kita tenang mon. Wah, terus setelah itu lah ini yang harus dicatat dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah.
Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bar entuk unta mulai. Aqra bin Habis bar entuk unta mulai. Wong bar entuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Ono wangis langsung milih mulai nggo jenengan. Maksudnya wong-wong batake wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah, nggih milih beto jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wis terus akhirnya Nabi kundur teng pundi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ora tau dikai dhuwit. Umar ki ngoten, mun mengkas-mengkis ya dibaro ora tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Aja sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasien. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kirang tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekeki akeh kudu engko akhire entuk akeh. Iku semari PKI tapi kasaran. Semari markai kok PKI mboten. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Lan kados kula dadi ulama nggih senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Nu biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangane piye sugih ta ora yo ora roh. Ya kudu ora roh. Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen wis adate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih, terus malah cemen dadi tomak, dadi kan gendeng mungkin. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe wis biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy sing anyar. Biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh. Nuwangi sahabat. Lha iku nubuwah, iku jenenge logika nopo? Ngkondang tenan kang logika nubuwah. Mulane ana ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Udune logika ulama ndadekno kabeh ulama niku parek napa? Pengira. Kok sing marisi logika nubuwah namung ulama, disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh, senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lho wong kangelan nek kowe niat ikhlas ku heroik, pahlawan ku keren. Hebat kok saiki ape cemen. Jaluk napa? Bagian. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Biasa gagah muni nahnu ansor wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yansuruna wa napa? Wa rasul. Lha suwi dadi yansurun saiki mentale kepen yunsurun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya wong dhisik memberiku gagaira karuan aliyadillah khairum aliyadis. Bareng tua-tua di. Kalau sering kena bojo kula, umpama dek aku kok lara, kira-kira entek akeh kok ngel kalau murid, aku ndonga njuk mati. Kok repot. Mati iku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas dadi mati kok repot. Ya itu tadi, kita harus punya logika nubuwah. Nek sing biasa ngamal, ya sing ngamal lah. Terus kula nanti seneng mulang ya mulang ae. Saya mulang santri 10 ya ikhlas, 20 ya ikhlas, tambah ikhlas. Wis ora usah mbok pikir, wong biasa ikhlas malah ape medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi ku mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu.
Coba kalau mereka ingin melok koyok mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy sing pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arifah Palestina lah Pasirin. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah enggak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi jari Sa'd bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan, sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh? Perang yakin kalah kok malah mirin. Yakin kalah malah maju. Wong kowe kepen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah, nak mati syahid. Kok sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Lah saiki do ngaji sawangane sing melarat wae wis do bosen mbek napa melarate. Lah iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah kalau sampean pakai logika ndak nubuwah ya rusak kan dunya. Saiki ora repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Nah, jane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh. Ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi yawi. Iku logika napa nubuwah? Paham sing kula maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat ya wis keben ora usah dikonversi duniawi terus diwales duniawi. Nek diwales duniawi berarti akhiratnya dadi dunia. Iku sirine Abu Bakar atau ngangkat pemimpin saka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin itu sahabat paling afdol iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin padahal mereka orang terhormat. Jare saake ada menapa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi istihad itu macam-macam. Dadi ajar Abu Bakar itu wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Sih gue jenenge masalah istihad. Iya, semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami wis paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Lane Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Oh, dadi ono hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ono hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Angger imame wis maca la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa wis pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa? Sahih. Iki biasa mah. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqa niku minggat. If abaqa ilal fulkil mashhun. Dia Nabi Yunus yen ade minggat dugi budi iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nah bapake niku inna abi yad'u ka liya jizyaka ajrama saqaita lan. Nabi Musa kaget. Kaget perkarane protes mbek pangeran, Gusti kula niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula mboten seneng dikonversi, dikompensasekno mbek napa ngamal apik. Barang tok Nabi Syuaib wis ketemu
Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaitalan. Bapakku ngundang sampean ape dijamu, ngekeki opah, ngekeki imbalan karena engkau telah menolong kita. Bareng Nabi Syuaib lucu, padha nabine. Nabi Musa takoki, "Monggo dar-dar," jare Nabi Syuaib. "Ndak, saya ini nabi," jare Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, gak punya adat nak ngamal iku iso dikompensasekno mbek dun. Jawi. Kudu moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi ora iso ngamal kok dikompensasekno. Mbek duniawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik. Aku ya nabi ra ada adat, adene apik ra sido. Ada Nabi Syuaib. Mesti jamukno wis aku ya nabi nek dene apik ora ada adat rata sidak. Carane sido oke kudu gelem mangan. Gimana kalau tak nyidak nama jenengan dadi diskusi. Diskusine iku lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngger manggon masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait napa? Masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi ngono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin itu bener umar. Aku ya ora seneng ngono ora jelas kok mimpin wong jelas. Dadi nubuwah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nek cara nubuwah ora sing biasa urun akeh engko akhire wis keben walese swarga. Aja kulina ana wong sing biasa orientasi akhirat saiki terbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuwah. Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Nek pancen Islam tenan kudu mbok latih. Lho kula mboten sombong kan biasa kula ngomong ngeten. Kula sering nasihati anak kula. Anak kula Hasan teh kelas 3 SD, sering kula kandhani. Nggih kaliwat ibuke kula kandhani, kadang nggih kula kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak enggak peduli sama Hasan ya enggak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga. Ya itu aja. Enggak ada hubungannya dengan orang-orang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So ana wong seneng aku ora seneng kowe yo biasa. Ya aku ngaji ku ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen bales jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoke fokus amal itu tujuane napa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu ro nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah iku benten. Nggih logika nubuwah iku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang napa? Tiyang napa? Khawarij. Mulane Nabi kon milih nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad aku diutus pangeran ke kon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi timbang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Lalu Nabi Sulaiman jadi nabi rasuwe, mereka mimpinnya nganggo kerajaan. Orang kuat suwe kan, gaya tok, tapi ora kuat suwe. Mereka sing nurut itu gremeng, sedikit gremeng. Perkaraane nurute perkara kalah napa kekuasaan. Lalu akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng cerita mriki, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim mimpati innaka antal. Sulaiman iku yo tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi. Jadi ceritane ngeten, Sulaiman niku gadah bojo kathah. Terkenale pira, Mas? 1000. 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan ngurus. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Nabi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Senane kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, ya, di ali-ali, khotam itu, pokoke ali-ali. Ali-ali mbor ora pokoke khotam bahasa Arab itu apa khotam. Jarene cerita niku kula niki mboten hadis kok, mulane aku muni jarene. Kok jarene niku
Nak ape teng napa jeding iku dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali ku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine koyo Nabi Sulaiman persis segalanya terus lungguh ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli ku mimpin napa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan gitu. Mulane Nabi Sulaiman tau darani napa? Gendeng. Oh, cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Akhir ketemu wong ku kepengin mengkonfirmasi, aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti darani wong gendeng to. Ngalor ngidul. Suwe-suwe nangis dengan pangeran Rabbi habli mulkal layam baghi li ahadim min ba'di innaka antallah. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balikno ning napa kerajaan. Dadi mimpin jin iku repot. Lan terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek khodam jin ku aja mergo jin iku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nek bapak era kuat kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai Kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong jen ngeri tenan. Kayak orang tahu to salat di makmum jin. Kula bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe jogeman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah wis wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan ku gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendhem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Wis semua dipendhem ngono, setan wis pinter, wis sekolah ning ndi ra pokoke pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu, nak Sulaiman pinter ngono iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mek wong-wong, terus wong menemokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhire wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong ku sing diwaca busuhu sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semestine wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatin akafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi riset rekayasa wis ana Kang buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno, dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irab tak bingung iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis zanadika iku diblestekno ana paham napa? Zinti. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesekno disusup. Wah, jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaiman walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono akhirnya Nabi Muhammad ngekeki penjelasan tiyang Yahudi hakikate Sulaiman iku gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten?
Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Mulane terus Nabi Muhammad nate nangket jin ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane dari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham ya? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan zaman ploter ngaji kan bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan ngene apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Wong sekolah ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah nek sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit kok perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam baghi li ahadim mibati. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo ben Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolno ben. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime. Meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Ane nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik wale teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wae sabar. Apa meneh aku, ya kudu napa? Sabar. Proje eling. Dadi Nabi Muhammad iku dilarani tiyang, laqad udhiya Musa aksara min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik. Fasabar. Ya masyhur. Masyhure ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad kan dicoba mau wong Dzulkhuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwih elek meneng. Cangkeme wong Bani Israil luwih elek. Dadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun ku dijanjeni Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu tak jak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turi Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa muleh gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ra roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Jar. Aku ora iso iman mbek jenengan nek gak roh pangeran langsung. Kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok ben roh pangeran. Langsung hampir blebek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sare tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa? Judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nek ora stres maksud.
Soalnya Quran ngono ora ono wong dipeseni pangeran langsung nak ora kok ngrumat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nak soal kowe ora seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kok wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk, perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak stroke malah kira rabi meneh atau golek bojo malah repot. Ngobatno yo repot, ninggal rabi meneh ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Sing roh sapa? Napa sing roh? So. Wong wedok ora ngamuk terus suwe malah idiot yo bingung ngono wong. Yo keben pancen pangeran kersane. Iso wae barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'au wa ja'alallahu fihi khairan katsir. Niku kanca-kancane Sidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing aran kitab Bukhari, anak turunin. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja. Karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat. Banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram. Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci. Dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu anal ardo lam utaqaddis ahad. Dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah. Kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah. Kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilamu anal ardo lam utaqaddis ahad. Dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa innama yuqaddisu rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucakno wong napa? Amale. Persamaan Faris itu rati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, ndelalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah sahabat-sahabat yang mboten derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali, urip teng Pasai, teng Aceh. Teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali. Karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Di Kuduro. Jadi artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram. Karena menuju bumi yang belum nyembah Allah. Paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan? Dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya, bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan, kita ke sana, biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid, itu malah perkara. Lalu kalau anggar ngomong santri-santri kalau kira usah urip ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Dadi kiai ning Irian Jaya dan ning Papua, kan iso kiai level provinsi, Pak, perkarane itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud iku mergo gawane nguyai segoro, paham ya tahsilul hasil. Jadi paham ya, ini penting. Meskipun kita mungkin enggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al-Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir ning Yasrib, pedalaman, dadi sahabat napa Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip ning Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Mulate sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tu'e Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng
Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraahe napa Ibnu Katsir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Lah kowe ora karepe Imam Asim wong ndi ora ora. Ibnu Katsir wong ndi ora ora. Wis pokoke roe juara untuk hadiah wis. Wong seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhinge ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa ya piye. Wis mbarno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca ya, memang saya benar-benar baca kitab buatan-buatan akal-akalan kula. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud. Ya sudah membaca subhana rabbiyal a'la, itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati. Kamu enggak usah pakai status itu anak kamu sok ben mangan ta ora itu goblok ya enggak. Itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafadzkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajakno. Nak senengi mangan enak ya mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat. Pertama nyetel tip disilai tanggane sing ra salat. Sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem edekne bar magrib untuk TV haram, dolanan haram. Anaknya trauma. Lah tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ra tau ngidolakno napa? Bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi niku nak salat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak salat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek anak asu cara mriki no. Kirek jiruan niku asu. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar atau amuk. Ijek enteng dhewe sik Hasan Husain nu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ibrahim. Ismail gak paham apa blas tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris yang sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris itu dhisik nggon nyancangi wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu ngi kota suci, meneng ae lek mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi iki diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua dibanding saya ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana. Saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati.
Ya, tapi ya itu memang enggak populer. Bojoku kan tak tanam, jogeman wani anak kualat kita omongin. Jadi memang kan enggak lazim, tapi saya tanamkan terus ke jogeman ke wani anak napa kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku urung mukallaf. Jadi gak bakal kualat nek wani kuwe wong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan idawah. Kowe dosa wis bek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan. Paham ya? Jadi kula suwun latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Angger ana wong dosa gedhe utawa maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhir. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing ngene rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Sama miskola darah suwe-suwe nisfu napa? Darah. Wong khawarij buento. Kok angger wong mukmin kok dosa gedhe, berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksi. Lha maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lah iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid. Niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak. Mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah nek wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cacilik dolanan iki dolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jirwat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin qabalnya kare. Nah, tapi itu nyata ini tarik. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li milladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Wong santri iku napa le wong liya. Paling bedak khol kowe di Fatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat mati khai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh, otomatis kentok kiriman napa? Ora ono idza matabnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatun au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ini wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes ku basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampeyan delok teng ngene critane Quran iku nak ndelok hubungane nabi mbek anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom biwalidati. Sebagian rebana wa atenaul hukma napa sobiya. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa bikuwa wa atenaul hukma sobiya. Terus wa hana mil ladunna wa zakah wa kana taqiya. Hananan maknane iku sifat arif, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungane anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid.
Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafatno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafatno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku kaya manuk ketulup ku ora oleh. Lane rata-rata ulama nek ketemu wong gayane gaya awam, perkarane nek kowe ngomong ilmu berlebihan, padha karo gawe suasana ndekne kaya manuk ketulup ha ha. Mulane rata-rata ulama sing kali bertenan nek ketemu wong wis guyon. Nek kok kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter, iku pelecehan apa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ora kira pati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibe bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran ning hadis. Semua polanya Nabi itu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Dan Ismail pasti ora paham iki cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Anak aku ini pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takok lho, kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapake lek kelaro ingin. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah lagi. Mergo cilike itu diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiaiku wah yo aku tetep nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafatno la ilaha illallah, statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafatno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah-malah ora kabeh istilah. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafatno kalimat tauhid. Anak ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takok iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten somben padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku.
Yo piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai, sampeyan ning kuburan padha bapak sapa? Ibrahim. Ruhin takoki, sapa kan bapak Ibrahim? Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Ya saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben ben ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kulo mboten sombong, anak kulo nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jak bakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jak bakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran. Kadang seneng kadang ora. Tak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran senang karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih, sering hidup sendiri, sering. Biar enggak kulino taklek, enggak kulino napa taklek. Sampeyan tak critani, kenapa ilmu saya manfaat? Di antaranya gara-gara gawe kopi dhewe. Lho ki kula pertobatan. Saya itu kalau bikin kopi jam 4:30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya, sampean ben ro ilmune ulama ya. Allah kan dawuh fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggup 4:30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengin gawe kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat tuh saya bikin sendiri gawe kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak gak badhe gawe kopi nu badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Go kopi nu radi kados wine, kados khamr, nanti kan apa? Khamr. Dadi rondo mabuk pancen. Koyal iki. Jare kanca kula, kenapa kok seneng ngombe kopi? Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi, saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu jek darani wine of Arabic. Mergo wong pertama wong Itali ngombe khamr, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane jek darani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak darani kopi iku wene wong Arab. Pamane khamre wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamr, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi ku waene wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran kok rodok napa nyabu, paham rodok napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana. Niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contohno sing kehidupan kesehari-hari. Mergo khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge napa taklek. Misale gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke 5 hal. Padahal kemungkinane tangi merengut, gatal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek 5 hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek 5 hal. Lan agek dhewe kan wis. Keliru ya keliru-kelirune dhewe. Kale gak pas-pasi apa dhewe. Nggih bare kula pege kopi ra roh gone sedok kok sedok ra roh nek di aduh. Nggih sering di besok kapok. Itu saya itu saking senengnya pangeran, itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Betul, saya ngaji di sini itu karena aku senang pangeran. Umpama sing ngaji karek rugen ki sama, saya sama, senengnya bodoh. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung pangeran. Bahak ngaji istiqomah skornya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat ora roh. Begitu juga saya kenapa sering pergi sendiri ya gitu. Lu ngombe wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia enggak mau taklek. Dia enggak mau senenge mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Gak ada rasa wedi, gak ada rasa susah.
Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah seneng tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi jika Anda seneng ngopi dek bergantung, gugah bojo, kemungkinannya kan 5 hal tadi. Tangi merengut. Lalu lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kue rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah malah perkara. Wah itu potensi keburukannya kan lebih banyak kan. Nggak wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Judi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe ngombe kopi, ngefly sithik-sithik was damai napa? Jadi wong nak senang pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak ujung nganti ngono. Mari sok ben anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafadzkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal iku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak ngafal lha wae biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kuwe di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak yo nurut. Manuk beyo mbok ulang gak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok latih yo nurut. Mbok yo sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat bean. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bendina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono nang kualat dir. Wih kira nek apa kok. Dadi syukur kula. Wedi mbek anak kula iki. Kula sing mulai dukung 1 2 ya mulai wonten guru-guru SD. Jogeman ngamuk anak kualat cara Gus Mbak. Niat dukung ra roh aku tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak ki napa kualat ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir anak mbek kowe hubungane apa coba. Misale mbok arane anak iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak malasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete pengira. Mulane Nabi sinten Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Dadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron nggih, Maryam niku Imron, ifqalat imraatu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula niki saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharram. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Nah itu kan masyhur kan. Inni nazartu laka ma fi batin muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falam mawadu asqa wala rabbi inni wada'tuha unsa. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa. Tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia ndak lepas putus asa wa inni samaituha Maryama wa inni uidzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang gak tergoda oleh setan, anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk agama. Lah saiki wong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ra salat lha iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten iki.
Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain, terus tetap senang Fatihah, senang ya ngajar Quran ya sudah. Kalau mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Bisa merengono anakku di rumah pangeran. Nah, misalnya kena tua di rumah tanah, zaman rengono anak mungkin sing hormat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben hormat kowe aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus aja. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kula wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa? Inni nazartu laka ma fi batni muharrar. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Tapi nek mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku wis ngerti nek ra apa-apa kok anake dianggep asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abi adalah sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Bi masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan. Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Timbang tukaran terus pek-pekan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah. Mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Dadi eling-eling mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat wae mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih Pak. Lah aku malah loro, ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin, tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak iku loro Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayah dekne gak berhak mangkel. Ya kudune kan padha wae. Ora iso po, itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi. Hukum ki napa? Hukum. Paham ya terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar sing tauhid. Ya saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.